Menuku masak dino iki pecak terong santen karo lawe endhog ceplok. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya Cah, dino iki kue masak apa? Nek aku ya iki lho menu masakanku dimulai teko ramban sik ya. Ya ngene iki enake dadi wong desa karangane amba tandurane akeh. Ape mecak terong santen kari njupuk ae ning ngarep omah. Wis ayo gendang masak Cah. Lho ya aku wis kas geni ae, langsung ae tak tumpangno wajanku ya, ape goreng sambel sik. Kira-kira kowe tau mangan ora Cah pecak terong santen? Iki bahan sambelku bawang brambang, lombok, karonan kemiri. Rono aku ora seneng digodhog lomboke dadi tak gongso bareng kemirine ae ya Cah. Lho, ujug-ujug sambelku wis mateng ae, langsung tak entas tak dokok cuwek. Bar ngengkir lombok lanjut iki ape nyeplok endhog. Cukup nyeplok endhog seprapat ae ya Cah, iki engko wis kena gawe lawuh mangan. Lah iya endhog iki menu favorite anakku lanang. Dadi gawe lawuhan sing iso dipangan karo wong sak jero omah Cah. Ben ora gawe rawuh rena-rena. Bar nyeplok endhog ngumpulno banyu gawe nggodhog teronge. Nek kowe seneng teronge digodhog apa digoreng Cah? Alah kok malah lampune mati barang. Ora penak-penake wong masak ae. Lah kok untung HP-ne ana sentere Cah, dadi iso padhang. Wis ngecepres ae iki ndang ngulek sambel, wis tak kei uyah gula micin ya. Diulek sampai lembut karo ngenteni teronge mateng iki. Terongku wis medhok, iki wis mateng, wis siap tak entas kon jero ompreng. Gek ndang gage dintas kabeh. Bar ngono lanjut iki nggo godhog santen gawe kuah pecak sambel teronge. Ujug-ujug wis umup gek ndang dintas Cah, langsung disok grojok disorno ning sambele kaya ngene ya Cah. Santen kemebul disok grojok. Nek wis rata terus langsung ae teronge godhogan mang dijegurno. Aja lali dinyet-nyet ya Cah ya. Aku anggek nginget ya wis kemecer Cah, apa meneh kowe ya? Kowe pengen ora Cah? Ngene rasane urung lengkap dadi tak tambahi kemangi ben saya ayu. Lho ya, sambel pecak terongku wis siap, karek ndang gage mangan terus njupuk sego. Aja salfok karo segoku ya Cah, aku wis kemecer pengen ndang gage mangan. Lah ya ketoke kok lezat. Kowe pengen ta ora lho ya? Kene-kene tak pulukno apa njaluk dulang. Monggo lho Cah gek ndang mangan, aja lali dongane. Bismillahirrahmanirrahim.